nenonen naneno nano Sri Uning mesti ketuban. nah nek gending cah pinter iki terus Labu tresna lan sebaya makti rene-rene bebareng kuwi dadi kethuk Sri Uning total gethuk anu pelok-pelok coba pelok oke aku nek sindro pancen ora akeh sing ngapal oh iya oke ayo nantang pelok kowe mingkar mingkuring ukara pangkur Semarangan pinter terus ke akarena rono rono karena sidane karena ayo marti siwi sinaur sinawung sinawung ora nyaur ayo resmine kijing ijing gembleki ndasmu wis tak sampean aku apa-apa emosi nah aku ki nek musuh wong siji iki goblok ngayal petuk wis ora ngerti ngaremu babar blas lagu terus oh iya aku nek cara kuno iki ora hafal iya